Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du ingkang minulya para alim ulama, sesepuh sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken, hadirin sedaya kaum muslimin wal muslimat ingkang minulya. Alhamdulillah, monggo sareng-sareng muji syukur dumateng ngersaning Allah Subhanahu wa taala. Sholawat lan salam muga-muga tetep dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abdillah ibn Abbas radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapan ngungu ngono bocah oleh meneng sak nalika ngungu wedi wek sampean saing lanang tok sing bengok-bengok itu gak biasa kok. Kanjeng Nabi ngendika manutahe sapane wong lazima iku netepi man al istighfar ing istighfar. Gelem juk sepura marang Allah Ja'ala monggo dadekno sapa Allah lahu maring man. Mingkul lihamin sangka sekabehing kesusahan farajan ing kebungahan. Wa mingkul lidoiken lan songo sekabe kerupekan mahrojan ing kajembaran wa rozaqolan paring rizki sopo Allah hu ing man min haitsu la yahtasib sangka sekirane rezeki kang ora kenyono-nyono utawa diwalik min haitsu la yahtasib sekirane ora nyono-nyono sapa man ya kena. Kanjeng Nabi ngendika lho, sampane wong sing gelem terus-terusan istighfar, ngake-ngakeno istighfar, pokoke gak leren-leren maca astaghfirullahal azim. Janjine Kanjeng Nabi kabeh kesusahane bakal dadi kebungahan, gak bakal susah uripe nek donyane. Kerupekan termasuk kerupekan sekolah gak munggah bakal dadi kajembaran sekolah munggah setahun pindho-pindho. Gelis tutup. Sing paling penting dikai rezeki sing gak kenyono-nyono. Iki sing apik istighfar sing kanggo iki supaya kesusahane ilang dadi bunga, supaya kerupekane ilang dadi jembar, supaya rezekine pirang-pirang gak krasa tekane teko ndi. Kaya nek hadis liya gandengane iki ya, hadis iku berkait ya. Satu dengan yang lain, susunan kata-katane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi iso ndadekno sampean ilang apese kesusahane lunga. Subhanallahil azim iso ndadekno kulli doiken mahrojan, tapi subhanallah astagfirullah iso nekakno rezeki sing gak kenyono-nyono.
iku nek iso diwaca paling saithik sedina sewengi ping 100 supaya sampean gak susah bisa uripe. Kesulitane lunga sedaya rezekine gampang, gruduk-gruduk mara teka dol bakso nek iso tuku montor sedan sing mewah. Lho. Gawe warung ben iso tuku pesawat terbang. Wiritane istighfare subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Paling saithik sampun maca ping 100 apa maneh sampean iso maca sadurunge salat subuh. Wah luar biasa ini. Bukan main, gak ana tandingane. Gak iso ya mari salat subuh. Subuh waktu cocok kanggo urusan njaluk duit. Dieling-eling kita ini supaya besok jaga kebingungan teko pondok kok kebingungan kerepotan sandang pangan gak tau wiritan sawangane. Zaman nunduk turu sampai lemu-lemu. Klambine ben wulan ganti. Awake mekar kaya sapi. Wadungane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Rawa nyritakna ing hadis sapa Abu Daud wa Ibnu Majah. Hadis diriwayatno Abu Daud. An Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma asara man istaghfaro ma asara ora diarani netepi dosa. Man sapa wong istaghfaro kang njaluk sepuro sapa man. Wa in ada senajan baleni sapa man. Fil yaumi dalam sedina baleni dosa sampai inamaro ping 70 ambalan. Asal tak sampean sek gelem njuk sepuro senajan saben dina nglakoni dosa ping pira sek ora diarani wong sing netepi dosa ta lengganan dosa. Aja lali biasa nunjuk sepuro khususnya nek mari sembayang aja pisan-pisan ditinggalno njuk sepuro ring Gusti Allah. Pirang-pirang carane Kanjeng Nabi ngulangi sama njuk sepuro. Apa maneh dikoordinir imame. Makmume sak masjid padha ngetutno bebarengan. Wah, tambah luar biasa. Mari salat gelem njuk sepuro. Cocok karo ajarane Kanjeng Nabi lantaran maca astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Wis sak pirake dosa lir kadya klambi kotor kenek blethokan di omah nganggo renso ya gak peduli sak pirake kotorane resik sedaya. Rawahu Abu Daud at-Tirmidzi wa qala Tirmidzi gharibun hadis gharib. Anil Aghor al-Muzanni radhiyallahu an qala Aghor qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yaumi mi'ata marrah. Innahu sak temening kelakuan iku layu hono ala qalbi yektene ketutupan nek ngatasé atiku. Aku kok siji ning dina mbaya kok bingung ae. Wa inni sak temene ingsun la astaghfiru njaluk sepura ingsun Allah fil yaumi dalam sedina mi'ata mar ping 100 ambalan. Sapa sing bingung kesusahan atine ketutupan mbah ana apa sebabe gak ngerti
carane ngilangi kerepotan kesulitan cukup ngakeh-ngakeh nunjuk sepuro niso sampai ping 100 gonjuk sepuro yang ngetokno sinar putih. Lah biasae wong apes iku sinare ireng. Nah, supaya sinar ireng iso lunga, sinar putih iso mlebu, awake disterek lantaran istighfar njuk sepuro. Rawahu Muslim an Maz'an Zaid maula Rasulillah. Songo Zaid terus saiki babune Rasulullah wong sing dimerdekake Nabi. Kanjeng Nabi duwe pelayan jenenge Zaid. Tahu dadi kawula dimerdekakno awit cilik melok Kanjeng Nabi Zaid. Ana sak temene Zaid sami aku krungu Zaid. An Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo ngendika sapa Kanjeng Nabi mangkola utahe sapane wong ku ngucap maning astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi kaya sing diwaca nek kapan mari sembayang. Soal ana astagfirullahal azim gak ana sakarepe, soal gak padha itik-itik iku barang biasa, aja digedhek-gedhekno. Muga sing nulis hadis itu dudu Kanjeng Nabi, sing nulis hadis dudu sahabat, sing nulis hadis itu sudah 100 tahun lebih sausé Kanjeng Nabi sedo, baru ana pencatatan hadis. Soal sele genje itik-itik barang biasa. Wong saiki sampean gek nyateti sejarah Bung Karno kayak pirang tahun mesti wis sele genji gak podo. Oh Bung Karno tau ngene, Bung Karno tau ngono, mesti sele genji. Padahal saiki sono komputer, ono macem-macem pembukuan. Apalagi nyateti dawuhe Kanjeng Nabi sudah ratusan tahun sausé Kanjeng Nabi sedo. Lah biyen gak ono komputer, gak ono foto, gak ono rekaman, sek durung ono pulpen kaya sampeyan nulis sek nganggo angus, durung ono kertas kaya sempurna ngene. Aja digedhek-gedhekno lah, kadang-kadang menungso gedhek-gedhekno perkara beda saithik digedhek-gedhekno kaya-kaya. Ghufira mongko den sepura lahu kedue man wa ingkana senajan ana sapa manufarro melarikan diri man minazahfi sanga barisan perang. Gak ana dosa gedhe ngungkuli melarikan diri teko barisan perang. Biyen perang pakai ya ku bedil, pakai pedang. Saiki perangnya pakai pendidikan. Lah saiki gantine kaya apa? Nek ana dadi guru madrasah, nek ana kiai gawe pondok, santrine pirang-pirang sing ngaji, guru madrasah, santrine pirang-pirang sing sekolah dadakan ditinggal geletak, madrasah ditinggal ing Malaysia mergawe nok kono, madrasah korat karit, santrine korat karit. Iki gede-gedene dosa. Soale ngulang madrasah iku ganjarane gedene setengah mati, tapi nek melarikan diri madrasah ditinggal muridé kleleran gede-gedene dosa. Hati-hati lho. Sawane mimpin aja nganti digeletakno Gusti Allah gak geduga. Iku dosa paling gede Gusti Allah gak geduga padha karo Nabi Yunus. Nabi percontohan Nabi Yunus itu berjuang agama ana siji ning desa. Desane nakale gak kaya menungso, dadakan Nabi Yunus frustasi melarikan diri. Nyabrang segara diuntal iwak gedhi, itulah Nabi Yunus. Tapi asal sampean gelem juk sepuro nek mari salat lantaran maca astagfirullah
alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Apa maneh sampai ping 3 gak peduli sak pirake dosa sampean di sepuro sedaya. Lho ngene kok ana wong gak gelem maca, alase diwaca bareng-bareng. Lah diwaca bareng kena apa ta? Wong ngaji pe diwaca bareng ngene. Senajan Kanjeng Nabi biyen gak tau lho meraktekno ngulang kaya sekolah ibtidaiyah, sekolah sanawiyah, sekolah aliyah, pemane ngaji kaya ngene gak tahu zaman kaya prakteke lungguh bocah sakmene akeh. Tambok yo aja digedhek-gedhekno. Wong istighfar diwaca bareng-bareng mari sembayang bae lho kok dilokno. Tapi nek ana domino bareng-bareng malah gak diapa-apakno. Menungso ngono gak nang buong kok ae. Aja diamini ya. Rawahu Abu Daud wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi gharibun hadis gharib. Pan Abi Bakar Siddiq radhiyallahu an qala Abu Bakar Siddiq sami tu krungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar ngendika aku sijining dina krungu Kanjeng Nabi ngendika. Ngendika kaya apa? Ngendika kaya mengkene. Mamin abdin ora ana sapa kawula yudhnibu kang nglakoni abdin dzamban ing dosa. Nek ana menungso nglakoni dosa fayuhsinu mongko bagusi abdin at-tahur ing wudune. Mari nglakoni dosa iki arep sembayang tobat cah. Terus gelem wudu sing apik, kecuwik wudune gak kesusu-susu. Sumaya kulo banjur ngucap sapa abdin, sumaya kumu banjur ngadeg sapa abdin. Fa yusolli mongko sembayang sapa abdin rakaataini ing 2 rakaat. Mari wudu terus sembayang tobat 2 rakaat. Sing diwaca sak karepe. Sing paling apik kuliah karo kulhu. 2 surat sing karo-karone bersinar putih. Kuliah kulhu. Sumaya astaghfir wa kari-kari njaluk sepuro sapa abdin Allah ing Gusti Allah ila ghafarallah angin nyepuro sapa Allah lahu maring abdin. Menungso maring nglakoni dosa sak pira gedene dosane. Nek maring nglakoni dosa nang wudu yo mari wudu nang sembayang tobat 2 rakaat. Mari ku njaluk sepuro ring Gusti Allah sak pira gedene dosane di sepuro sedaya. Nek iso njaluk sepuro nganggo susunan kaya wingi sing diterangno Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu ulaka bi nikmatika alayya wa abu bi dzambi faghfirli innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Diwaca ping 3 utawa ping 7 wis gampang aja kandha-kandha. Iki rahasia iki kanggo umbah-umbah dosa sing kaya apa resik entek babar blas dititeni masih yo gak mari nglakoni dosa. Nek iso sedina sunyi dilakoni senajan mek sepisan ya apa terserah sampean, waktune bebas. Biasakan sembahyang tobat. Iku hadis loro wingi karo saiki iku berkait. Sumakara banjur maca sapa Rasulullah hadil ayat iki la ayat walladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah. Walladzina utai wong akeh idza fa'alu nalikane nglakoni sapa alladzina
fahisatan ing kaelekan utawa dosa-dosa. Audzalamu to ngani ngoyo sapa alladzina anfusam ing awak dhewe ne alladzina zakaru mongko padha eling alladzina Allah ing Gusti Allah wong ta nek mari nglakoni dosa senajan gedene sak pira dosane asal gelem zikir marang Allah lantaran juk sepuro di sepuro Quran lho sing ngendika Gusti Allah sing dawuh sapa ape gak percaya ila akhiril ayat terusno dhewe sampai pungkasane ayat rawahu Abu Dawud wan Nasa'i wa Ibnu Majah wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi hadisun hasan. Utai hadis mau hadis kang bagus. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi mangkola khina yakwi ila firasyihi man utahe sapane wong kala iku ngucap man khina yakwi nalikane mapan sapa man ila firasyi maring lemeke man sapane wong sing mapan turu gelem njuk sepuro ape turu lho njuk sepuro dhisik. Sapa ngerti turune langsung rindi ring kuburan diuruki wis gak usah tangi maneh alias langsung mati. Wong turu ku setengah mati diarani urip dirasani gak ngerti dipisoi gak rumangsa diarani mati kok ambekane sik ana dadi setengah mati. Kadean aja lali nalikane ape turu njuk sepuro dhisik lantaran maca astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi salasa marratin telung ambalan. Hufira mongko den sepuro dzunubu wa pira-pira dosane man wa ingkana senajan ana apa dzunub iku misla zabatil bakhri lir kadya saake untuke segara. Wa ingkana senajan ana apa dosa-dosa ya dzunub ka adata waraqi sajar saitungane godhonge wit-witan. Wa ingkana senajan ana apa dzunub adata romalin saitungane wedi alijin kang jero. Wa ingkana senajan ana apa dosa ya dzunub adata ayami dunya saitungane dina-dina ning donya ana tak akeh ngungkuli iki akeh kaono akeh kaya banyu segara akeh dosa kaya jumlahe godhong nek donya akeh dosane kaya hitungane wedi sing jero ya nek wedi segara wedi padang pasir ewonan kilo wedi tok kaya gunung dosane kaya jumlahe dina ana ing donya asal sampeyan ape turu gelem njuk sepuro lantaran maca astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi astaghfirullah nyuwun pangapura kula ing Allah alladzi la ilaha illa huwa ora ana pangeran kejaba Allah Al Hayyu kang urip Al Qayyum kang jumeneng wa atubu lan tobat ingsun ilahi marang Allah. Ayo aja lali nek ape turu diwaca ping 3 sampai saking nemen nek Kanjeng Nabi nyontokno sampai luar biasa. Wis tah gak peduli sak pirake dosa sampean di sepuro sedaya. Wong khet oleh maca iki dudu Quran. Wis diwaca dereng. Mulai kapan? Kene kober Jolali lakon-lakon sing enteng-enteng wacanane kaya ngene iki tapi luar biasa manfaate jangan dilupakan. Soale ngaji iki hanya milai kaya tahlilan enteng-enteng wacanane sing gede-gede manfaate diceritakno nggal siji hadise.
Rawahu Tirmidzi wa qala Tirmidzi hadisun gharibun. Iki kejaba diulangno sampean jek gelem praktekno, tapi sing paling penting titeni tugas sampean ulangno ya. Kandakno khususnya ring bapak ibu sampean, keluarga sampean nek mulai dikandani, mboke aku mau ngaji, diulangi Pak Yai ngene mboke. Nek sampean ape turu aja lali ya mboke ya. Maca ping 3 astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Wah, gak peduli dosa sampean pira, disepuro sedaya. Kandhani maneh tangga kiwa tengene, kok tugas sampean iki bukan kok mek nglakoni kaapian tok kanggo kepentingane awake dhewe, tapi tugas sampean ajak wong kabeh supaya nglakoni apik. Sampean oleh komisi ganjarane. Iku tugas sampean calon-calon pimpinan. Saya baru ditatar nok kene saben esuk sore. Fadlul la haula wala quwata illa billah. Utawi iki keutamaane maca la haula wala quwata illa billah. Di antara sing enteng wacanane gede ganjarane sampai gak kena dihitung saking akeh maneh. Yaiku la haula wala quwata illa billah. Nek diwaca teko cangkem sampean sing ngetokno biyon-biyon sing luar biasa, hawa-hawa hidup sing gak iso ilang sampai miliatan tahun, bisa dadi kekayaan sampean ana ing swarga kono. Hadise diriwayatno an Abi Musa Abdullah ibnu Qais radhiyallahu an qala Abi Musa kunna ana sapa kita iku ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi safarin ing dalam sijining lelungan, aku pas mbarengi Kanjeng Nabi waktu lelungan. Lunga jaman Kanjeng Nabi numpak unta. Lunga saiki numpak pesawat. Bapak biyen ana montor rak penak numpak unta glanu gak teko-teko nggone. Pakola moko ngendika sapa Nabi, ya Abdullah bin Qais, Abdullah bin Qais, ala adulu ana ta ora nudono ingsun ka ing sira ala kan ing atase gedhong min kunuzil jannah sapa pira gedhonge swarga. Sampeyan gelem tak sudono sarana sing iso ndadekno sampeyan kaya raya ana swarga. Nduk istana-istana sing gedene setengah mati gelem tak sudono. Fakultu ngucap ingsun bala nggih ya Rasulullah, sendika dalem Gusti Rasulullah. Kula sampean sanjangi nglampahi napa Kanjeng Nabi? Qala Rasulullah, qala sapa Nabi ya Rasulullah, kul ngucap sira la haula wala quwata illa billah. Yo saben tahlilan nak maca ngucap sira ing la haula wala quwata illa billah. Aja ngenteni tahlilan dipimpin, tapi nek iso ijen-ijen sampean maca, wajibno dhewe awak sampean saben dinane ping 100 upamane maca la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Sing iso sampe ngetokno swara cek aurane luwih jelas, luwih abot timbangane tasbih diumetno sampai saumetan lumayan ping 100. Lho kae ngene ta gampang. Iki kesempatan sama nok pondok gampangnya luar biasa, timbangane sekolah gurune gak ono luwih apik. Lha apa? Ngrasani tangga. Aja cah. Guru gak teko ya wis, sing penting aku tak ndolek ganjaran sing luwih gedhe ganjarane timbang sekolah. Lantaran maca la haula wala quwata illa billah,
la haula wala quwata illa billah. La iso ta ndane nek sampe iso ngordire kanca sampe kanca timbangane keluyuran nok njaba konangan keamanan dadi perkara kene tak pimpin ping 100 la haula wala quwata illa billah. Pak Guru teko sik, Pak Guru gek wiritan salahe karek teko kari wayahe teko durung teko lah gampang ta. Lho kesempatan sama ndolek ganjaran wong ngene kono cah pondok besok nok swarga kere ganti popo goblok rungokno kupinge dijenjet ae anting-antinge yo sing kudunge mempet dijenjet saiki cek krungu sone nganggu ngae gak apa-apa eling jolali lho Ankoes Ibnu Sa'ad radhiyallahu an qala ngendika Koes qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala adulu ana ta ora nudono ingsun ka ing sira ala babe ning atase lawang min abwabil jannah sanga pira-pira lawang-lawang swarga. Kanjeng Nabi ngendika marang Koes bin Said, gelem tah kon tak sudono dalane nuju ring swarga lawange swarga. Nek kon gelem maca iki wah besok karek ngleboni swargane. Kultu ngucap sumbalang nggih Kanjeng Nabi. Kala ngendika Rasulullah la haula wala quwata illa billah. Lho hadis sahih kabeh sing dhisik akhrajal Bukhari wa Muslim. Sing kari rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahihun. Lha kabeh iki dikumpulno ana ing tahlilan. Sebab iku setan-setan mau berusaha dan berbagai cara untuk ngaramno tahlilan. Wong ngaramno tahlilan bolone setan. Nondi kono pinggir wetan kono. Nek gak bolone setan gak mungkin. Ayo hadise sahih satu persatu tak terangno nggal siji. Ada macam-macam cara borone Nyai Roro Kidul teko Jogja ngono lho. Ono ae. Iki critakno nggal siji sampai saulan lho. Dalile tahlilan nggal sitok. Kepengin mlebu swarga nggawa kunci dhewe tanpa mbukakno. Kanjeng Nabi ngendika sing seneng maca la haula wala quwata illa billah. Dah aja ngenteni dipimpin tahlilan Wak Mudin, maca dhewe nang omahe. Diwajibno dhewe la haula wala quwata illa billah. Lho bejo-bejone wong sama di pondokno ibu sampean malah diulangi kaya mengkene kabeh iki digiring mlebu swarga gak krasa. Tah titeni temenan aja nganti dilalekno. An Hazim ibnu Harmalah al-Aslami radhiyallahu an qala ngendika sapa Hazim marartu liwat ingsun utawa mlaku ingsun bin Nabi bareng-bareng karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siji ning dina aku mlaku bareng karo Kanjeng Nabi jarene Hazim. Faqala Rasulullah limare ingsun ya Hazim, Hazim. Akhir ngake-ngakeno sira min qaulila haula wala quwata illa billah. Fa inna sa'tamne la haula wala quwata billah iku mingkunu zil jannah saing gedonge swarga, kekayaan nang swarga. Kanjeng Nabi ngendika Hazim sing akeh yo, sing akeh maca la haula wala quwata illa billah. Ya iku lho bacaan sing iso ndadekno sambusuk kaya raya ana ing swarga. Apa maneh ta sing kita doleki omah kita nang swarga, aja nganti nang swarga kere gak ndek apa-apa. Sarana sing iso ndadekno sampean kaya raya ana swarga yaiku tahlilan. Tak sirtano nggal siji dawuhe Kanjeng Nabi. Hadis sahih kabeh lho iki. Gak sahih gak dilebokno rene. Rawahu Ibnu Majah, nyritakno hadis sapa Ibnu Majah. Kita ini temenan
kabeh kudu dadi pimpinan kadean diwajibno kenapa ta nek pondok Sunan Derajat nek ujian SMP tingkatane kok wajib apal tahlilan, sing gak apal gak oleh melok ujian. Walat donya akhirat sampean wis dadi putusane pondok Sunan Derajat. Kadek melok ujian SMP durung apal tahlilan, dongakno muga-muga ilmune gak barokah. Ayo. Awas temenan lho. Sunan Derajat iku sing pesen temenan. Gak peduli NU, gak peduli Muhammadiyah nek sekolah no SMP Sunan Derajat kadek ujian SMP wajib apal tahlilan. Mergo apa? Rungokno dalile nggal siji kene kepengin nyeret murid-murid pondok Sunan Derajat cek iso mlebu swarga, cek iso dadi wong kaya raya nok swarga dengan berbagai cara kene usaha macem-macem cara lan gak aji-aji pengawuran ya. Ana dawuhe siji Kanjeng Nabi sing cerita Fadlus salat utahe utamane maca sholawat wassalam, maca salam ala nabi ngatasé Kanjeng Nabi. Wis dosa iku macem loro. Ana dosa urusan sampeyan karo Allah, jarene Al-Qur'ane hamblum minallah. Ana dosa antara sampean kali sampean, jarene Al-Qur'ane hamblum minannas. Dosa antara sampean karo Allah iku enteng resikune, soalnya apa? Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Asal sampean gelem ngangkat tangan sama njuk sepuro. Lantaran maca kabeh apa sing tak critakno mau, resi di sepuro sedaya. Tapi dosa sing antara sampean kalau sampean antar manusia, Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan. Selesaikan sendiri. Nek sampean gak gelem menyelesaikan, sida totalan nok neraka temenan sampean. Cocok karo dawuh Gusti Allah nang Al-Qur'an, nek sampean kepengin disepuro sak pirake dosa sampean, dosa antara sampean karo Allah, dosa antara sampean karo sampean, nok Qur'ane Gusti Allah ngendika. Weleh-weleh Gusti Allah ngendika napa? Kosarate fa innallaha ghafurur rahim, Gusti Allah bakal nyepuro dosa sampean. Syaratnya ana 3. Gusti Allah cerita, wis engko critakno sambil mlaku alon-alon. Lah terus kaya apa Pak nek dosa antara manungsa kali menungsa nek Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan? Aja kuwatir. Gusti Allah gawe pengacara sing canggih setengah mati. Pengacarane Gusti Allah ku sapa? Kanjeng Nabi Muhammad. Sapira kae dosa sampean nek Kanjeng Nabi sing belani dadi pengacara sampean, no problem. Ya. Sapira kae kesalahane Pak Inggi nek didekengi bupati, no problem. Sapira kae dosane polisi nek dilindungi Kapolri, aman. Sapira dosane antara sampean karo sampean nek dibelani Kanjeng Nabi, aman. Tak ngono, Kanjeng Nabi ku alate Gusti Allah. Kanggo apa? Mbelani mati-matian sampean besok nalikane duwe urusan antar tetanggan. Sing Gusti Allah enggak mau ikut-ikutan. Kate sampean duwe dosa karo tangga sampean gak ditulungi Kanjeng Nabi, kelongkongan mlebu neraka sampean. Pak, apa Gusti Allah gak kuwasa tah nyepuro dosa-dosa kita? Sing urusan kare tangga kadek ngenteni ditulungi Kanjeng Nabi, sunnatullah. Begitulah Gusti Allah gawe tata cara, nek diseleksi iku ternyata padha. Jaran Al-Qur'ane walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Nek diteliti Gusti Allah nggih apa-apa kena dititeni ternyata padha. Contone apa gak kuwasa ta Gusti Allah marasno bocah-bocah lanang nalikane lara
Kadek ngenteni ditulungi Pak Dokter, ayo. Pak Dokter iku alate Gusti Allah. Kanggo nambani sampean kabeh nalikane lara. Kadek sampean lara, gak ditulungi Pak Dokter, berangkat ring kuburan temenan sampean. Mati saknalika. Pak Dokter alate Gusti Allah. Kanggo nambani sampean kabeh nalikane lara, tapi dadi tata cara. Pak Dokter gelem nambani sampean nek sampean bayari. Sampean gak bayar, gak kira ditambani. Pak Dokter aku lara kanker, aku tambanono aku mau bayar, ditambani apa gak kira-kira? Gak ngurus, mati kaya wis. Luwih akeh sampean bayari Pak Dokter. Luwih cepet Pak Dokter nulungi sampean. Sampean bayar saiki ditulungi kari-kari. Kanjeng Nabi yo ngono. Kanjeng Nabi gelem nulungi sampean bisa nang akhirate sampean gelem bayari Kanjeng Nabi. Bayare akeh ditulungi didhisikno. Bayar saiki ditulungi dikarekno. Pak, bayar Kanjeng Nabi ngangge napa? Napa ngangge yatra? Ora, Kanjeng Nabi gak arep dhuwit, gak kaya Pak Dokter. Lah bayar Kanjeng Nabi ngangge napa? Ngangge ngakeh-ngakeh maca selawat. Maca selawat nyorok Kanjeng Nabi. Luwih akeh selawat sing sampean waca besok sampean ditulungi didhisikno. Maca selawat kadang kala nulungane dikarekno. Ayo sapa sing dosane akeh mbek tangga, gentonan, mbucukan, nyolongan. Sing akeh maca selawat aja leren-leren sebab iku wis dadi tata cara ana Jawa. Nek ana bunga-bunga sama dikumpulno, ana kemantenan, ana sunatan, ana wali manjenengi anake. Ayo lha apa sing didhisikno? Sholawatan. Sampe direwangi ngadeg-ngadeg nalikane ana sholawat diwaca. Ngurmati muga riwayate laire Kanjeng Nabi diwaca. Padha karo nalikane polisi-polisi nok lapangan nglagokno lagu Indonesia Raya Merdeka Merdeka. Ayo kadek gak ngadeg tempiling polisi temen sampean. Wani sampean, wani. Semono gone ana riwayate laire Kanjeng Nabi diwaca, sampean gak ngadeg tempiling malaikat temen sampean pelecehan namanya itu. Mosok ana laire Indonesia diwaca merdeka merdeka ngadeg, laire Kanjeng Nabi diwaca asraqal badru alaina gak ngadeg, iku arane pelecehan. Wong sing ganti aturan gak gelem ngurmati kebuangeten. Dadi keutamaan sing luar biasa titeni yo nek ana riwayat laire Kanjeng Nabi diwaca tola al badru alaina asraqal badru alaina. Nek tola al badru iku riwayate Kanjeng Nabi hijrah, nek asraqal badru riwayate laire Kanjeng Nabi gak padha lho. Ngono sampean ngawur. Nek kapan memperingati tahun baru, nek ngadeg-ngadeg sing diwaca tola al badru alaina. Nek mulutan sing diwaca asraqal badru alaina. Mirip tapi gak padha. Penyanyi-penyanyi dirungokno iku aja nganti kliru. Ku seje lho. Dadi maca selawat iku nodong sampean supaya dosa sampean antar menungso besok ditulungi Kanjeng Nabi, supaya gelem maca selawat nek ana acara-acara kemantenan dijak selawatan dhisik. Ikulah carane Wali Songo dengan istilah kenek iwake gak budek banyune. Gak usah rame-rame moro-moro sampean mlebu swarga. Wis diteni temenan aja dilalekno. An Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Ngendika sapa Rasulullah, manut ae sapane wong saleh iku maca selawat man. Saleh iku maca selawat man alayya marang ingsun Kanjeng Nabi wahidatan sepisan. Sholat mongko paring rahmat sapa Allah
asrone ping 10 rawahu Muslim. Zaman maca sholawat pesepisan akan mendapatkan pertolongan dari Tuhan 10 kali. Nek maca sholawat ping sedasa 100 kali. Kadean yo aja lali wajibno dhewe awake ngake-ngakeno maca sholawat. Soal susunan kata-kata aja dikeker-ekeran. Kadang eker-ekeran perkara susunane maca gak tau menungso. Eker-ekeran carane mergawe gak tau menungso. Akeh lho wong daerah Paciran eker-ekeran susunan kata-katane. Wah sampean sallallahu ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wong ngono kok dadi perkara yo. Wong peciran kebuangeten. Utekmu kok delendi yo, utekmu delendi. Ping 52 lho Gusti Allah ngendika afala taqilun. Wong ciran utekmu lho gunakno aja plongak-plongok. Quran lho sing ngendika wong gegegeran. Ana sing muring-muring Allahumma sholli ala Muhammad gak apa-apa, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad gak oleh. Iku sapa ta sing ngulangi ngono kuwi yo? Alasane latu sayyiduni. Sayyidina padha karo Kanjeng Nabi. Sampeyan ngene Gusti Kanjeng Nabi iku sayyidina cara Jawane. Mosok cah wong kene dene ana wong ngomong rem Pak Harto, Soeharto kene mangkel kok cah kok kebangetan yo mbok yo Pak Harto. Kering Kanjeng Nabi mosok kok Muhammad ya gak pantes. Kanjeng Nabi Muhammad kayak kanjeng iku cara Jawane, cara Arabe sayyidina. Omane dikai Gusti Kanjeng Nabi Sayyidina Muhammad cek duwe tata krama. Wong Kanjeng Nabi ngendika ana hadis ana sayyidu waladi Adam, aku iki gustine anak turune menungso. Soal susunane terserah. Kene dhewe sampe mbek guruku ditodong maca sholawat nariyah. Sholawat nariyah iku kaya tahlilan. Sholawat sing dikumpulno dari sebelah kono, sebelah kene, sebelah kono dikumpulno dadi siji, arane sholawat nariyah. Kene diwajibno kiai ku maca sholawat nariyah mulai tahun 68 swidak 8. Kiai sing kondang gak karuan biyen tukang gembleng wong NU sak Indonesia. Omahe biyen kok Kertosono, kene dipesen tak eling-eling sampai saiki. Fur nek awakmu kepengin dadi wong paling sugih sak desamu, ora ana sing iso nandingi sugihmu. Kon besok butuh sugih donya brana kanggo dandani pondokmu. Solali-ali ben mari sembahyang maca sholawat nariyah ping 11. Terang-terangan njaluk sugih donya brana. Kene maca sholawat nariyah ping 11 mulai tahun 68. Kene biyen kere gak ndek apa-apa. Mergo mondok sangu ndolek-ndolek. Kadang sedina mangan, rong dina gak ndek apa-apa. Kene mondoke kaya karyawan lho biyen. Tapi barokah maca sholawat nariyah lah kok iya temenan. Maca sholawat nariyah 10 tahun durung ketara. Bareng sekitar 15 tahun, sekitar 84 kene baru ketara. Duit teko dhewe-dhewe sampai iso bangun pondok sakmene gedene. Gak atik tarian njaluk bantuan ngalor ngidul, dikeki arep tapi tarian moh. Masjid sakmene gedene iki lak sause masang marmer wong desa ngerti teko ndi duwike. Sadurunge gak ngerti, mulai mondasi lho. Duit teko dhewe-dhewe wong desa gak ngerti. Wong kene mbangun masjid iki termasuk dihalang-halangi sebagian besar wong desa kene. Karepe gak oleh masjidnya dibongkar, gak ngurus, tak bongkar ae. Kuburan 73 nok kono sing lungguh kono Balungguh Bekasi kuburan keduk kabeh. Ngenteni wong desa oleh gak sida. Wis gak urun ya wis, sing penting menengo. Ya wis.
Madrasah nok kene ungkar guru-guru madrasah ndi ayo muring-muring kabeh. Aku di kartu merah mbek guru madrasah. Ditulis abang-abang gede-gede, mau dibawa kemana kita ini? Wah, omonganmu bareng madrasah dikekno apike marang guyu-guyu. Mbok sing mimpin sapa biyen niku? Tulisane abang-abang gede-gede. Lah ngenteni oleh gak sida lho mara dadi apike kaya ngene. Wis sampe mari. Ki durung dim anu slep iki bisa mari berarti iso ngilap pipi sampean iso. Iki. Lho nyatane dhuwit teko dhewe-dhewe. Nek kapan kesulitan Gusti Allah sampai turun tangan pribadi. Di antara bukti Gusti Allah turun tangan pribadi yaiku kepalane pabrik semen Tuban. Padahal mbek aku rapete setengah mati, aku sering kono dikongkon ngulang ngaji. Tapi mergo gak mbantu semen rene kepeksa Gusti Allah turun tangan. 600 sak semen teko pabrik semen Tuban diperintahno direktur kon kirim ring toko Lestari Lamongan. Lah kok dadakan supire iku weleh-weleh dipethuki karo kepala pabrik semen jarene lho. Iki kirimno ring Masjid Pondok Sunan Derajat pas kene ngeduk pondasi gede-gede. Langsung kepalane pabrik sing ngongkon semen digorene surate diwaca barek bolo-bolo iki dudu rene Pak, iki kanggo ring toko Lestari Lamongan. Mboten sing ngongkon kula kepala sendiri ngomong muni goreng Pak masjid nggone pondoke Pak Gofur kono. Kula sing ngongkon kepala piyambak mboten jarene wong semen didono nok kene 600 sak. Warek semen didono digembangun diadakan keliru temenan. Supire dipisoi ketuane. Wah, barang ngomong aku kapok. Iki gendruwo sing ngongkon ae wis kadung entek mau apa ya ngileni lho kepalane. Kagaruan lho iki lho Gusti Allah sing turun tangan sampai semen iki lho gendruwo turun tangan. Mbok malaikat mbok gendruwo, mbok Sunan Bonang, mbok Sunan Derajat. Iku weleh-weleh ya bukan dongeng tapi temenan salahe. Wong kene sing nata pondasine pabrik semen mbiyen gak urun ya kepeksa. Ayo turun tangan. Ayo iku atine iso mbok iya. Kamete dikirimi gak usah gendruwo turun tangan ngono. Dah maca selawat besok supaya sampean dibelani mati-matian Kanjeng Nabi, didamekno karo wong sing sampean gento duwike, didamekno karo sing sampean korupsi duwike, sampean pisoi sampean rasani. An Abi Thalhah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'a taqwa Rasulullah zata yaumin dalam sijining dina wal basyafi wal bishr utai bunga fi wajhi dalam praupane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teko kato kok mengsem guyu semrengah bunga. Ada apa ini kok dongaren? Kanjeng Nabi teko mengsem mau ada apa iki? Fakulna moko ngucap kita inna saestune kita iku lanaro yektine ningali kita al bushr ing rasa bunga fi wajika ing dalam praupan panjenengan. Kanjeng Nabi jangan ketinggalan kok mengsem guyu bunga perasaan saman sawangan enten apa Kanjeng Nabi? Faqala Rasulullah ngene ya tak kandhane rungokno inna usak temening kelakuan iku atani nekani ni ing ingsun al malaku sapa malaikat gek tas malaikat Jibril teko rene cerita kaya ngene. Faqala mongko ngendika sapa malaikat Jibril ngendika ya Muhammad Muhammad inna rabbaka sak temene pangeran sira iku yaqulu iku ngendika sapa rabbuka. Kanjeng Nabi Gusti Allah ngendika ngeten kaya apa Jibril amayurdi ka annahu la yus amayurdi ana ta orang ngridakno ka ing sira Muhammad ana sak temening kelakuan iku la yusolli ora maca selawat alaika marang sira
ahadun sapa wong swiji illa sholaitu angin paring rahmat ingsun alaihi marang ahad asron ping 10 walayu salim ora maca salam sapa ahadun alaika marang sira ahadun sapa wong swiji illa salam angin paring keselamatan ingsun alaihi marang ahad asron ping 10 rawahun Nasai. Gusti Allah langsung sing ngendika nek sampean gelem maca selawat ring Kanjeng Nabi pisan Gusti Allah paring rahmat sampean ping sedasa. Nek sampean maca salam ring Kanjeng Nabi sepisan Gusti Allah paring slamet sampean ping 10 lho. Iki dawuh Gusti Allah, lah ngene kok ana wong maca selawat kok dipisahi dilokno. Menungso aneh wae. Ayo titeni kabeh sampean niku supaya sampean njek sregep maca selawat dikoordinir. Nek ana kumpulan muslimat gak pantes nek muslimat kumpul gak maca selawatan. Maca apa? Halo Bandung. Ono ae. Di kumpulane wong Kristen ae. Muslimat patayat. Lah iku nek kawan kumpul-kumpul aja lali sholawatan. Kok maca sholawat sepisan Gusti Allah janji nyepuro ping sedasa. Maca sholawat sepisan Gusti Allah janji sama diangkat derajat sampean ping sedasa. Urusan antar manusia Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan, tapi Kanjeng Nabi sing bakal mbelani mati-matian. Sapa sing dibelani? Wong sing ngake-ngake no maca selawat. Wis wajibno dhewe nek iso selawat nariyah kaya kene monggo, gak iso sak karepe. Cek sallallahu ala Muhammad, cek Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sak karep sampean. Sing penting wajibno dhewe awake wong khet oleh maca selawat, gak apa-apa, kurang penak apa. Kesempatan waktu kheta dilarak ae selawatan pumpung gak oleh maca Quran lak ngono medine. An Anas bin Malik radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya manutai sapane wong shalla iku maca selawat man alayya marang ingsun sholatan kelawan maca sholawat sepisan wahidatan kang sepisan sallallahu mongko paring rahmat sapa Allah alaihi marang man asra sholawatin 10 rahmat wa khuttat lan den lebur den sepuro cara saendu sange man asru khati'ate 10 kesalahan-kesalahan warufatan dan angkat lahu maring man asru darajatin apa 10 tingkatan rawahun Nasai. Nyeritakno yang hadis sapa Imam Nasai. Kanjeng Nabi ngendika sapane wong sing gelem maca selawat sepisan marang aku wong mau bakal oleh rahmat 10 kali, dosane di sepuro Gusti Allah 10 dosa. Derajatnya akhirat diundakno 10 tingkatan. Kanjeng Nabi lho sing ngendika, sapa sampe gak percaya? Ayo, wong ngene kok gak gelem maca selawat. Nek ana maca selawat dipendeliki, iku bangsane menungso tah kelinci kok aneh ae. Wong maca selawat iku apik-apike kelakuan. Lapo tak kok gedeng karo selawat? Menungso kok kebangetan. Wong selawat kok gedeng iku lha opo? Diteni temenan sing seneng maca selawatan iku perintahe Kanjeng Nabi, perintahe Gusti Allah. Gusti Allah merintahno sampean maca selawat iku nyolok mata. Gak tau Gusti Allah merintahno kelakuan apa ae kaya Gusti Allah merintahno sampean maca selawat. Gusti Allah merintahno sampean salat susunan kata-katane no Al-Qur'ane biasa-biasa saja. Gusti Allah merintahno sampean nglakoni poso susunan kata-katane no Al-Qur'ane biasa-biasa saja. Bareng Gusti Allah merintahno sampean maca selawat nyolok mata.
Coba sama nangen-nangen sing dawa. Gusti Allah ngendika ngene no Al-Qur'ane. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Cara Jawane Gusti Allah lan para malaikat padha maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Quran lho iki. Gusti Allah maca selawat, malaikat maca selawat. Ada apa ini? Kok moro-moro Gusti Allah ngendika kaya ngene iki? Ayo terusi ayat kaya apa? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Para menungso aja dilalekno temenan menungso. Awakmu kabeh supaya padha ngakeh-ngakehno maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad temenan, aja dilalekno, aja dilirwakno. Temenan lho, aja dilalekno. Quran saiki Gusti Allah gak mek ngongkon tok sampean maca selawat, Gusti Allah ya maca selawat. Malaikat gak mek nyerokno tok sampean maca selawat, malaikat ya maca selawat. Mosok ya Gusti Allah wis maca selawat dicontoh. Malaikat wis maca selawat digawe contoh. Lah kok sampean gak gelem maca selawat, malane ana maca selawat dipendeliki. Ngene kok wani urip yo, karena berangkat ring kuburan ae. Iki dawuhe Kanjeng Nabi kabeh lho, dawuhe Gusti Allah. Apa tak kok gedeng selawatan? Lah apa tak kok gedeng tahlilan? Wong tahlilan selawatan yo alat kanggo nglebokno swarga sampean. Dalile tak waca nggal siji sampai dadi pirang-pirang dina ngene iki. Syahadatu alla ilaha illallah. Utahe iki nerangno maca syahadat marang Allah indal maut nalikane arep mati. Sampeyan kabeh ape mati, bocah wedok sakmene akeh iki kabeh ape mati. Balapan nggal siji sitok gak ono sing ketinggalan, mati kabeh. Sing kudung abang, kudung ireng, kudung putih, kudung ijo padha ae. Mati sedaya, sing gak kudungan ya tambah ndisiki mati. Ape mati kakan cekro. Nek iso sadurunge mati terakhir sampeyan la apa? Maca la ilaha illallah. An Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu maqala Abi Sa'id Abu Hurairah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakinu padha ngulangono sira kabeh, padha nalkina sira kabeh mautakum ing wong-wong mati sira kabeh. Mauta iku maknane asline wong sing wis mati baru diarani mayitun. Nek durung mati gak kena diarani mayit. Wong mati pirang-pirang diarani mauta. Kanca-kanca sampean sing wis mati iku ulangono talqinen la ilaha illallah. Rawahu Muslim, hadis sahihu Muslim. Iki dalile nek ana wong mati mari diurugi dikongkon nalkin. Ditalkin apa la ilaha illallah. No hadis sahih Kanjeng Nabi ngendika yaiku wong mati iku luwih krungu timbang sampean. Lho, Kanjeng Nabi lho sing ngendika, ayo waktu Sayyidina Umar mbantah Kanjeng Nabi, waktu Kanjeng Nabi ngadegno sumur ana ing mari perang Badar. Kanjeng Nabi ngendika, Abu Jahal sampean buktekno yo apa sing dijanjekno Gusti Allah, Abu Lahab. Umar ngendika Kanjeng Nabi wong mati kok diomongi, le Umar, wong mati luwih krungu timbangane sampean. Wong mati iku keluar dari bodi. Bahkan jare nek hadis sahih gladuk-gladuke sikile wong kesandung maesan wong mati krungu. Sebab itu gak salah nek wong wis mati ditalkin la ilaha illallah. Iki perintahe Kanjeng Nabi no hadis sahih rawahu Muslim. Adapun mau tadi maknani wong arep mati iku arane takwilan bukan makna asli. Iki diperkuat Kanjeng Nabi ngendika thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Saman dikongkon belajar mulai lahir sek cower-cower nok gendongan sampai ilal lahdi.
wis nok njero luwangan diuruki hadis sahih iku. Nok njero luwangan diuruki sampean sik dikongkon ngaji perintahe Kanjeng Nabi iku cara Jawane ilal lahdi. Nok njero luwangan wis diuruki sik dikongkon ngaji. Lah ngajine kaya apa? Kanjeng Nabi ngendika lakinu mautakum. Wong mati sampean niku sampean ulangi la ilaha illallah ngene ditakoni malaikat mungkar nakir cek iso jawabi. Soale putusan terakhir iso sampean bejo miliatan tahun utawa cilaka miliatan tahun nalikane sampean ditakoni malaikat mungkar nakir. Nek ditakoni malaikat mungkar nakir iso jawabi alamat bejo triliunan tahun. Nek ditakoni malaikat mungkar nakir gak iso jawabi alamat cilaka triliunan tahun. Lah pitakone iku belum tentu. Nek wong pinter iso jawabi, iso gak iso jawabe iku gumantung apik lan eleke tata kramane. Supaya iso jawabi, Kanjeng Nabi pesen lakinu mautakum la ilaha illallah. Nek ana kancane mati diulangi la ilaha illallah. An Abdillah ibnu Ja'far qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu mautakum la ilaha illallah al-hakim al-halim al-karim. Niki malah dawa maneh iki wong-wong mati sira kabeh ku ulangono la ilaha illallah al-halim al-karim al-halim. Gusti kang banget sabare al-karim kang mulya. Subhanallah Rabbul Arsyil Azim. Maha suci Allah pangeran wong aras kang agung. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Iki perintah Kanjeng Nabi nek hadis sahih lho, jangan dibuat main-mainan. Kanjeng Nabi pesen nek ana kanca sampean mati ulangono la ilaha illallah al-halim al-karim. Subhanallah Rabbul Arsyil Azim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sahabat-sahabat yo gawok Kanjeng Nabi. Qalu Rasul, qalu sahabat, ya Rasulullah, kaifa iku dos pundi lil ihya kedue wong-wong sing sek urip lho. Lah nek wong mati mon sek kengen ngelingno ngandani lah tiyang urip kek napa Kanjeng Nabi? Napa wong elip ya buta, wong urip ya buta ditalkin, buta diulangi kaya wong mati. Iki jelas-jelas wong mati lho, dudu arep mati iki. Qala Rasulullah ajwadu luwe apik gek wong mati pitika kon ngandani apa maneh wong urip ya tambah mbahne kon ngandani kaya sampean bendina tak kandani iki perintahe Kanjeng Nabi supaya sampean cek eling wis mati ae sik dikongkon nalkin kongkon ngulangi. Bahkan gak la ilaha illallah tok tambah ditambahi maneh. Rungokno dititeni ikilah dalile wong mati wis mati sik ditalkin. Jare gak ana dalile le sapa sing ngomong ngene iku alasan apa iku? Wah pirang-pirang dalile no hadis rawahu Ibnu Majah. Nyeritakno hadis sapa Ibnu Majah an Mu'adz ibnu Jabal radhiyallahu an qala Mu'adz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutahe sapane wong kana iku ana apa akhiru kalami pungkasane omongane man iku la ilaha illallah dakhala mongko mlebu man aljannata ing swarga. Kanjeng Nabi ngendika lho sapane wong sing pungkasane omongane ngucap la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Kate ana wong ape mati iku kudu diulangi, dituntun maca la ilaha illallah. Nek maca meneng, maca terusno ya. Ngene ngomong maneh diulangi maneh la ilaha illallah. Asal durung ngomong apa-apa jarno wae. Ngene ngomong maneh diulangi maneh la ilaha illallah. Aja dijak zikiran ya.
Lawang gering nemen ape mati tak ayo la ilaha illallah la ilaha illallah. Hujate goblok karane. Dadi maksude terakhir omongane wong mau la ilaha illallah banjur mati. Rawahu Abu Dawud, nyeritano yang hadis sapa Imam Abu Dawud.